Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna nabiyyana wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi mujahidin at-tariqin amma ba'd. Ibadallah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Ibu bapak jamaah ingkang dipunmulyakaken Allah, Agung rumiyin monggo kita pocaken puji kelawan syukur wonten ngasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng paring mapiten-piten nikmat hidayah inayah taufik Islam iman sehat lan sempat dumateng kula panjenengan. Saengga wonten titiwan menika kula panjenengan saged nindakaken ibadah salat subuh kanthi tata cara berjamaah wonten ing masjid ingkang mulya wonten kesempatan berbahagia menika. Salawat salam kita tetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra para sahabat linambaran panuwun, mugi lumeber dumateng kula lan panjenengan Allahumma amin. Alhamdulillah masjid mriki wonten MC-nipun. Nggih kula masjid liya-liyane iki MC-ne ning hari pertama dan kedua, sing ketiga wis ra ono. MC ngomong nang arepe wong akeh niku mboten gampil. Nek niki wawani wis hebat, cak enom iso matur ngendika nang ngadepane wong akeh. Niku ora gampang. Sing gampang ki nyacat. Gimana? Solo pidato ngene iki. Materi wis dilapangke nang arep kaca, mapake disidil, mengko nang arep aung. Gimana? Iki wonten materi niku. Kata. Jamaah rahimakumullah. Kula lan panjenengan minangka umat manungsa dicipta dening Gusti Allah boten sanes namung supados kumawula dumateng ngasanipun Gusti Allah kanthi tulus, kanthi ikhlas, kanthi dipun sediani sangu ingkang murwat arupi alam donya lan saisine. Awake dhewe urip ning donya niku wis disediani sangu rejeki ning donya sak isine. Gari awake dhewe iso golek rejeki apa ora niku wis tinakdir wonten ngasanipun Gusti Allah. Rezekine wis ditentoke, umure ya wis ditentoke. Rezekine entek mangke ya mati, umure entek ya mati. Rasa ngeyel. Ning rata-rata wong urip ning alam donya khususe Bantul, Pandak, Catur niku rasa-rasane akeh sing do ngeyel. Saya wong wedok. Wong wedok cilik cendik ngeyel. Ana iki. Wonten jajal ngadeg nek ana di mangkat ora. Iki kejawi nyipta manungsa Allah ugi nyipta jin. Jin ing saperangan wonten sing balela, wonten sing taat dhateng ngasanipun Gusti Allah. Sing balela jenenge iblis.
alias setan. Sebab dene bangkang dhateng asalipun Gusti Allah supados tunduk taat dhateng Nabi Adam alaihissalam. Piyambakipun menika balela ing saengga dipun laknat dening Allah, mengkune bakal dicebloke ana ing nerakane Gusti Allah sajeju. Jenengan pun bisa neraka swarga. Nggo swarga neraka niku ketok mboten kok. Neng dunya diduduke ganjarane. Imam ngeten iki umpama dibayar 1 juta. Rikore kira-kira panjenengan rebutan dadi imam boten. Azan 500.000 mesti do pengen adzan. Sop paling depan 300.000. Sop kedua 250, 200, 150, 150 selama beri diri 5.000. Mesti ukeh sing do jamaah ning masjid, masjide nganti ra kaya poso sing pisanan. Tarai mesti kebak sisih kono kebak kene budak. Iki ngoten iku. Waduh. Mengko poso oleh seminggu. Sudah. Nanti bingung tak mirip di sana ngedeke masjid sangwis oleh 20 dino nyileke niku balela bangkang setan datang dawuhipun Gusti Allah. Pramila setan lajeng tansah ngajak-ajak manungsa kaburit dados kancanipun ana ing nerakane Gusti Allah. Allah dawuh dumateng manungsa kaburit dados mungsaipun setan. Jenengan pengen mungsuhi setan apa kancane setan? Mak meneng wae. Sakniki kok kancane. Sakniki kanca-kancane setan kathah banget sebab napa? Iming-imingi setan manjur. Setan itu sakniki malih aspal, malih besi, malih semen. Sing paling istimewa malih duit. Tegese malih itu mboten malih ngeten iki. Setan saiki dadi duit. Bayare wis miliaran, bayare wis atusan juta, isih nyolong. Nyolonge ra main-main. Triliunan. 1 triliun iku lek dilebokne ning JPN ramok. Wis tak umur 1 triliun. Ciptaane Gusti Allah niku ana sing nrimo konaan, ana sing ngongso. Pitik niku nrimo, ana pakane warna wis mulih turu pitik. Sapi, kombor, pakane supet, wareg wis turu mung kaya mikir. Ya. Ula mangan siji kewan wareg wis sareng seminggu ramangan. Munyuk, munyuk iku nek dipakai makan sesel kene, kobra, gegem, gowo, mungkin, lemuni gua anake go sedulure. Menungso mangan wareg, go mungkin, reboke tas isih ngesak, go mungkin. Dadi titahe Gusti Allah niku sing serakah pencak loro niku. Wong karo dadi wong sing serakah iki kaya rata-rata niku ibu-ibu. Nek paman kula yakin mriki mboten nonton.
Nah ibu-ibu ki anggere ngaji mesti tas sing gedhe. Ya. Ning kodrate Gusti Allah, ibu-ibu itu sayang kepada anak dan cucu. Wong lanang yo ning yo ora kaya ibu. Syukur Senin ngaji dibuka. Sing dibuka Senin iku mau ana sing disenengi anake utawa putune. Kira-kira dipangan mboten? Lempit, buntel tisu, leboke tas, slep. Nasi bom. Jero niku lawe sayur kalih ayam pupu, ayam goreng. Kelingan anake kalian putune, dhek ngalah. Ayame ra didar. Bungkus plastik leboke tas. Bapak yo ono ning nang. Ono. Ning mergo ra seneng ayam, aku cukup sayurane wae wadah plastik sak didebel nang sak klambi batik. Mulane bapak-bapak sing ngono kuwi biasane nggo klambi batik sake 3. Ra mungkin nggo kaos iki lah mesti sake 3 sing gedhe-gedhe ae. Cocok mboten? Karang nek ngomong ki cocok-cocokan. Yo wae. Niki nggih wonten mboten niku? Wonten mboten? Nek bapak-bapak mboten wonten, nek ibu-ibu. Surabaya ki jan papaten apa-apa. Pramila setan tansah ngajak dateng manungsa supaya kejrumus melu mencegur neraka. Dadi setan iku godane wong sing apik-apik. Sing wong elek wis kaya rasadi godha mesti melu. Allah dawuh dumateng manungsa supados dados mengsahipun setan. Terus puting tindakanipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inasyaitona lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Satemene setan iku musuh tumrap sira kabeh, mongko anggepen setan iku musuh bebuyutan sira kabeh. Dianggep memang musuh bebuyutan. Niku jame cocok mboten sing teng ngarep kula niku. Cocok. Mangke tekan jam 5 kudu 10 mawon nggih kira-kira 5 menit. Jamaah rahimakumullah, panci gadah mengsah niku kudu konsekuensi. Antawisipun boten kenging nuruti kekajenganipun, nanging kasunyatanipun boten sekedhik tiyang ingkang sami nuruti kekajenganipun iblis setan. Niku wau sebab diyuraken ini. Sapa sing ra seneng wong wedok ayu wong lanang. Karang dawuh Kanjeng Nabi niku nek rabi golek sing cah ayu. Tungkakul mar'atu li arba'in, wanita dinikahi ana patang perkara. Sing siji ya iku lima liha. Badane dibojone nek sugih petrep ora sabino ya nek bojo sing sugih wali jamaliha milih wali hasabiya milih keturunane. Nek iso ya anak presiden, ra iso ya anak gubernur, ra iso wali kota, ra iso ya bupati, ra iso ya camat, ra iso lurah, ra iso ya RT, anak RT ne, ra iso anak takmir. Paling ora putrane wong sing sae, wong sing Islame adil, ngoten lho, boten ning sembarangan. Sing romikan katane iki kita nikah, neng tenang mawon siji banding pinten nek kula matur tahun ini 1/12. Saat ini 1/14 hasil survei perbandinganipun
kakung lo putri, kakung siji putrine 14. Anggota DPR gojlok undang-undang oleh poligami apa ora gojlok nek derek putus nek panjenengan bapak-bapak pengen dibojo siji nopo klewas kok siji dikasilke makro menang bingung ya dibojo nek ibu-ibu setuju boten ndek wong lanang dibojo klewas kok siji lah nek ra setuju iki yo siji bare 14 iki yo sing 13 areng gopo. Perbandinge ngoten iki. Sahabat Wahab bin Munabbih radhiyallahu anhu nyariyosaken setunggal kedadosan ingkang kisahipun dipun kutip ing Abu Laib Asamang Qabi. Wonten ing kitabipun tan ketiga napa Philip wonten ing sawijining wekdal iblis ingkang mimbo-mimbo dados tiyang ingkang sepuh anggenipun mlapak bungkuk rekmanipun sampun petak sedaya kulitipun ngulun waosipun sampun telas tidak mawi teken sowan wonten kasangipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceritane cekak aos manggi Rasulullah dipun suri besok kalian Rasulullah sampeyan ki sapa jawabipun kula niku iblis ngopo tindak mrene kula dipun dawuhi dening Gusti Allah supados jawab kita kenan panjenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku tak takon kancamu ana pira musuhmu ana pira takonane warna loro panjenengan iblis jawab khamsata asyara musuh kuno 15 warna sapa wae awwaluhum anta musuh bebuyutan kula sing paling utama injil menika panjenengan piyambak kok aku panjenengan menika ingkang badhe nyelametaken dhateng sedaya manungsa sing derek panjenengan niku musuh kula angel kula gundhut nggih niku wau kula matur setan iki bodho sing apik ora sing angel seluruh mawon iki mangke kurang 2 menit musuh kula ingkang angka kalih inggih menika wasani imamun adil musuh ingkang koko kalih inggih menika pemimpin sing adil niki angel adil niku gampang diucapke angel dilampahi sapa to pemimpin pemimpin atasan presiden pemimpin wali kota pemimpin RT pemimpin bapak keluarga pemimpin kula lan panjenengan piyambak pemimpin kenging napa kula lan panjenengan dados pemimpin kula lan panjenengan saged mimpin awake dhewe apa ora iso ngatur wektu apa ora iso ngatur gawean apa ora asring matur aja nganti menungso niku sluku-sluku bathok ngendikanipun Sunan Kalijaga rikala riyen niku sampun kula critakaken buku dunya golek bondo kami donyanen sirah go sikil bengi go awan ana ya kene ora ngerti kewajibane ora ngerti ora eling marang kewajibane sareng wektune sareng wektune sare wektune rundo wektune gotong royong wektune salat wektune dahar niku sing jenengane iso ngatur gawean iso ngatur wektu aja nganti diatur gawean aja nganti diatur wektu niku termasuk tiyang ingkang pemimpin adil iku sing nomor 2 sing nomor 3 tekan 15 sumen
mekaten majelis monggo kita tutup kanthi wasak hamdalah mbok bilih menika leres sami saking pitaipun Gusti Allah menawi lepat kawis saking kekirangan kula pangapunten astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken pengumuman dumateng Bapak Jumat ingkang sampun paring kuasa wonten jaman. Mugi-mugi dados awal saleh panjenengan. Semoga kita tutup pengasahan ini menika kanthi maos lafal hamdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada.